kok sepi kan? Nuleh. Aku ki saploke poso ki awakku enting banget e. Mek ngono iso dhuwur banget e kok. Omong mencolot kok tiba ning cangkem ora. Salahe ndek cangkem kok ya undak-undakan. Mundur sang Lekyono mate undang ing Prawatya Pala Pak Surtambur yang suling pepanden talutak Mewa bandero kakondo mawarno Bindo colotian asri kawurian Tokoh wonten jauh Gusti Patih Bilum wonten dawuh Gusti Patih. Kaget kowe ta awake? Mboten mung kaget. Tekan negara Ndarawati niku kula wis kaget. Lah kok tekan riki niku ajeng napa? Mongko kula mang jawil mboten mang paringi priksa ajeng teng pundi wigatine napa? Apa kira-kira wigati kowe nek tak wene ngerti aku nang Ndarawati arep ngopo? Lho, kula niku abdi. Kula niku penderek, dadi upama panjenengan ora ngerti dalane kula niku nuduhke. Panjenengan ora ngerti papane kula mangsuwuni priksa mergo kula niku arepa ming abdi kula wong tuwa, kula ming batur ning tuwa kula tinimbang sampeyan kula wis wareg mangan gempalaning jagat legi asining kahanan. Yen ngono yen pancen ku wong pinter, kowe ngerti apa wigati ning Patih Patasan Suwang ning negara Ndarawati? Lha niku beda. Lha niku ora ngerti sampeyan suang teng mriki niku kula kon bedhek ya mesti luput wong kula niku wong dudu paranormal. Kula dudu wong pinter, kula dudu pendhita. Ming kula matur nek ajeng teng pundi kula mangtareni kula niku wis wareg mangan gembalaning jagat legi asining kahanan niku tegese wong sing pun pengalaman. Mboten but pengalaman niku beda karo wong pinter, beda karo wong ngerti. Nek wong pinter niku mergo sekolah, nek wong pengalaman niku mergo lesinau niku manut karo lakone uripe sing pun nemoni lakon werna-werna niku wong pengalaman. Aku sowan Prabu Kresna. Lha nggih napa teng Ndarawati niku sowan Prabu Dasamuka niku nggih mboten nonton. Lah ya aku tak miwiti crita, nggih monggo-monggo. Aku diutus karo Prabu Sri Kencana Wulan. Prabu Sri Kencana Wulan pepundhenipun kula lan panjenengan wonten negari Ngambar Tiraja. Yo. Kowe ngerti yen Prabu Sri Kencana Wulan kuwi durung dadi ratu nanging wis duwe negara ya kuwi Ngambar Tiraja. Nggih. Panjenengane bakal dadi ning negara Ngambar Tiraja waton sing misuda ya kuwi Ratu Ndarawati. Oh, apik niku apik mergo Ratu Ndarawati kuwi titis Wisnu. Dewa sing tukang ngandum kabagyan lan katentreman. Mula apik nek dijaluki
sawape. Pokoknya aku nek ora tok demek ora omong lho, Gap. Yo. Engko ndak kleru. Wong aku ki wong klera kleru kok. Lah iya. Wis pas banget. Mergo nek njaluk sawap wong pinter kuwi bakal negarane dadi ape? Mesti bakale makmur. Tentrem sik. Tentrem. Tur yo negara sing saiki makmur. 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 Kaya dagelan ra kompak ya, Gek. Heeh. Terus aku matur yen to Prabu Kresna bakal tak bayo ning negara Ngambar Drejo. Nggih. Lajeng aturku ngene iki kira-kira bener ora kok? Pripun-pripun? Mergo wong Jawa niku tata krama dinggo unggah-ungguh dinggo. Ana wong arep nyolong wayang lho, Gek. Kuwi ngopo ya kuwi ora? Mergo wong Jawa niku nggon tata krama, dadi kudu sampean kula delok ukarane pripun. Sinuwun. Kula badhe mboyong panjenengan supados misuda dhateng Prabu Sri Bathara Kresna. Kleru kok. Wah, jan. Ditata to. Mula nek mboten didemek niku ampun omong. Sinuwun Prabu Kresna niku ajeng diwisuda napa misuda? Misuda. Nah, wah, patih petasan iki jan wis. Tekan negara bakal misuda. Panjenengan badhe kula boyong misuda Ratu Gusti kula Prabu Sri Kencana Wulan. Nggih. Mrai paduka kersa penggalipun tedhak dhateng negari. Saestu kula ngaturaken dening panuntan upami. Nanging menawi mboten kula mboten namung duta utusan nanging duta ngrampungi karya. Menawi mboten kelampahan paduka kula suwun tedhak dhateng negari Ngambar Diraja, kula badhe ginakaken sarana peksa. Kula badhe meksa tuwin badhe jiat paduka Gusti kula sanata ing Gorowati supados kersa tedhak dhateng negari Ngambar Diraja. Ngono kuwi bener ora? Piye, Lung? Salah. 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 Kudune kata-kata niki nganggo asal ngono. Asal piye? Panjenengan kersa mboten kerep kulon kedhat-kedhat dhateng negari Ngambar Diraja. Asal? Asal iki basa Indonesia kok ya. Niku nek cara kula kewanen, tembunge pun apik ning kewanen. Lho, kewanene? Kewanene tembung sampeyan sing pungkasan wau Gusti Pati. Nek panjenengan utawa sinun Prabu Ndorowati mboten kersa kedhak kok panjenengan ajeng jiat Prabu Kresna niku padha karo wo kewanen. Aku ora wedi karo Ndorowati, mbuh percaya sampean kula niku percaya sampean wong pengpengan wong kendel, wong dukdeng samalerdeng niku kula ngerti. Nek teng tanah Jawi Ndorowati niku ampun mang pamerke riki niku gone wong pinter, riki niku gone wong digdaya. Riku niku gone wong wasis, ning wonge do meneng-meneng. Ana sing braok sak pirangan. Ning racake do meneng-meneng. Oke-oke wong Ndorowati niku upama metu saka Ndorowati niku dadi wong kabeh, dadi wong pinter, dadi wong kondang, dadi wong pengpengan. Ora kaya negara Ngambar Diraja ngene sampeyan niku. Niku wonge petuk-petuk kabeh. Ora ana sing kalep. Metu saka Ngambar Diraja nggih, pol-pole dadi copet. Nek riki kuwi iso dipengpengke, riki iso dindelke. Dadi nek sampeyan nantang karo wong Ndorowati niku padha karo sulung mlebu rung rung rung. Ora dijawe lek. Sulung mlebu geni. Iwak kecemplung. Wuwu. Tangeh uripe mesti cepak. Rasah aku tak jawil. Langsung? Yo. Mun nek kleru ra dijenani lho. Tak. Ngoten. Padha karo sampean sora nyapa. Nek sampean aja nantang wong Ndorowati, ya sampean ngerti mboten Prabu Kresna niku sinten? Ya meng Ratu Kresna to wae. Wah. Ah, ora aku yo. Kuwi neruske aku wae. Oh ya. Apa mergo aku ora melu buka bersama mau apa? Kok klera-kleru aku. Prabu Kresna niku titising Sang Hyang Bathara Wisnu.
Wisnu medun teng bumi niku nyalira menungso wujude Prabu Kresna. Dadi arep nika ketoke wonge cilik ning pol nglidike ampuhe ampuhe digdaya kliwat ukur wis sinambiran pakaryan nentremke jagat ngamanke bawana gawe padang donya niku Prabu Kresna. Dadi nek sampeyan ajeng jiat Prabu Kresna niku padha karo sampeyan padha-padhaan kalian dewaning pepati Bedoro Kemajaya Yomo Dipati Rapale Yomo Dipati Ngoten ning sing wangsuli karo aku dudu Kresnane kok sinten Raden Sangga niku anak Kresna Satrio Paranggaruda jenenge Raden Sangga Wisnubrata ya Raden Kusuma Kilat Maka oh Sangga nggih kula malah gumunmu Sangga niku kula ngerti wit biyen niku satriyane jireh rawani perang sampeyan duneke pripun gawe sayembara perang kula to Mbok wela dalah ngono. Yo kaget ki dhewe-dhewe kok. Kaget kok kon padha. Biayi niku mboten tau wani perang. Lah kok sak gedagan iki nantang sampeyan. Wela, aneh bin ajaib. Wah, niki jan bab sing mboten nyana-nyana. Tidak ter duga sama sekali. Kowe kok koyone ukarane golek-golek to. Haeh. Ya wis ra apa-apa. Maton masuk wae kok. Ha iya. Rasah kangelan waton masuk. Yes. Ha iya. Nek sampean ditantang karo Raden Sangga niku sajake sing tumandang kok dudu Raden Sangga. Lho, sapa? Senopati Ndorowati niku satriya Garbarji jenenge Raden Sekyaki. Ya Raden Wresniwira. Ya Raden Tambakyuda. Ya Raden Bima Kuting. Wis lho Kak, wis lho, aku wis ngerti lho iki. Ya Raden Entah. Yuyudana. Yuyudana. Wis tenan iki, wis iki aku wis ngerti tenan iki. Niku satriyane kantet ngeyayet brengose sekepel tumpangke kuping tekan cengel sok nggo gandulan mic ya ora senjake kok brengose nggo gandulan mic niku senjake digdaya wonge mboten mung digdaya sekti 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 kalintang jayaning perang tinatah mentet jinorong menter sinuduk putung tinumbak bengkong niku Setyaki nek sampe ajeng wani karo Setyaki oh. Nyemelangi sip kok niku Drawasi penukeh ratu sabrang sing teko teng negara Ndorowati njaluk apa mawon ora kelakon gelut karo Setyaki mesti mulih dadi bayangan Sirno Margo Mayu Sirno Margo Mayu Margo apa? Margo Mayu Layu Sirno Margo Layu mati mboten iso dikukuk nek sampean ajeng neruske laku jiat karo Prabu Kresna mang tutuke lelakon sampean kula tak nyuwun wekdal sawetawis ajeng patos bandosa Gua ngopo? Gua bopong sampean iku. Wong ora urung sampean iku mesti mesti mangke mati. Mati jelas mati. Sampean iku mengke jam setengah loro mati. Nek mboten percaya dinteni mengke setengah loro mati sampean. Ampun. Niku kula ngandani tenan. Nek aja mang teruske
nenek sampean metung-metung pun sakniki Bali mawon golek ratu riyane kon nekseni napa golek MC manten mawon kon nekseni Prabu Sri Kencana Wulan niku malah gampang gen kula enten MC manten niku ison misudo wong dadi ratu jenenge Dwiyana. Wah, niku nek pun mripate abang gusine biru niku nyemelangi niku aku ra wedi. Oh, nggih, Mbun. Lung, Nun. Aku ra wedi. Oh, nggih, Mbun. Diteruske mawon nek mboten wedi diteruske. Teruske. Diteruske lenjiat Prabu Kresna. Nenek enten napa-napa kula wis batur pangembating catur wajibe tutur-tutur kalih sampeyan. Nek enten napa-napa kula mboten melu-melu. Tunggak dadap kula ora melu garap. Aku tunggak waru ora melu-melu. Baleni ya. Kula tunggak dadap ora melu garap. Kula tunggak dadap ora melu-melu. Waru. Waru, waru, tunggak waru. Tunggak dadap ora melu garap. Wes iki malah guyon bae ora. Nggo ganti limbukan. Niki gayeng ta ora sang nganggo campur sarinane wis beres, Kak. Pun gak maju dikau dalam pengisir ya kok ini kalau mesteknya sing temandang mesti dudu sombo ini mesti sejaki delok mawon aku rawati tak coba nih aku ini negaraku kui patih tanpa tanding sopo-sopo wedi karo aku sopo-sopo lirip karo aku ini kepatian aku kira ada mungsuwe angge mawon om kalau ini ku tengok makulah bojokulah wedi bojokulah anakulah wedi kabeh neng kono kok diomongke teng mriki dereng kantenan dijajal pengesmu tak jawab garape wong Durawati nggih sing atos-atos tuti lamun katututan lamun mangsa prawira tektoyo prawira tektoyo ang runanggana magawe kelairo wangwang wah bener kandhane toko ora sisip wonge cendhek kantet ngeyayat brengose ngulur regene tumpange kuping kiwa tengen mripate mandeng tanpa kedip mripate abang setyaki to kowe yo dasar para nyoto patih patasan yo sing mburi wah durung diceritake toko sapa kowe patih Udawa patih, podo-podo patih
kowe Patih Patasan, aku Patih Udawa. Lino pangedamu tak sumet jeblok sirahmu tak kandhen. Wah, urung apa bae kok sarek nyumeti wong-wong. Ayo, kowe tak pringgake sarana becik Baliyo. Bali piye? Ora usah tak boyong karo Kanjengku Prabu Ndarawati, Setyaki sing ora entuk. Endi Raden Sombo? Aku menawa dadi bantal wakil karo Raden Sombo. Senopati Ndarawati kewajibane kudu nyingkirake parang muka sing bakal ngubah-ubah katentremaning Kanjeng Ndarawati. Baliyo, piye? Kowe Baliyo, sesuk ora gelem saiki ora gelem. Nadyan aku ijen tanpa ruang. Aku randui konco siji-siji nanging aku ora bakal lirik musuh Ndarawati. Aja gembelo sirah, aja geleng pacakmu, aja adolmuk adol gendung kowe. Dumeh iki eneng negaramu ya aku tok anggap wedi karo kene opo piye? Ora, aku ora wedi karo siji iki. Aku ora jinjo karo kowe, aku ora gigrek karo kowe. Ayo. Yen perlu aja mengko sing ngadeken ngarep aku. Kon ngrubut Wadyabala Ndarawati iso ngalahke Patih Patasan meguru karo kowe 20 taun iki mergane pati bubar. Kaya lanang-lanang dhewe. Wong Ndarawati kok sumbar iki. Iki wong loro ngrampungke kok dadak nyumbari wong pirang-pirang. Tibuan tanganku mlethek sirahmu. Iki ya kesuwen iki. Ora kaya berbes ngono lho. Kaya model kene lho. Dis ngono. Di antem sikile wae iso salto iki nek ora wong trampil ra. Aneh-aneh. Ayo, tangi yo legane atiku. Ibu kan tebayuat mojo ngeling ono risang. Satrio wiro tam tomo. Kok sepi kak? Noleh. Ngomong-ngomong lagi ngopo. Aku ki sakploke poso ki awakku enting banget e. Mek ngono iso dhuwur banget e kok. Omong mencolo tuh kok tiba ning cangkem ora. Salahe ndek cangkem kok ya undak-undakan. Mudar temu sapa lho? Aku joget mau wis tak kentung-kentung tak kene. Petukan sencaking lirik aku sret ngono aku stratap. Mula kowe tak tabrak wetengmu mau. Mungsuhe sencaki. Mudar. Mburine ana kancane ora? Ana, Udawa. Sik ngantem cetha Udawa, aku weruh saka kono kok. Kok kowe weruh? Menek uwit kok aku. Patih Patasan diantem Udawa, tis aku nang dhuwur, mudiar kowe. Seneng kowe? Seneng, Patih bayari rendet e kok. Nek bayari rendet dekno kancane kok ya ledo manut-manut. Yo pas sapusi kok ya do seneng-seneng wae. Ya bejaku ya Gek. Ha iya. Dileki sing tatu nggon apa? Bathuke mlethek. Wah. Dadane Gek. Heeh. Surjane suwek. Sajake ngantem nganggo akeh. Ha iya. Nyerempet surjan suwek dodone kena. Di demek anget po anyep mati yakin wes ora kalap wes mati wes aduh piye mati kok sing kono anget ya ambuh dielengke monggo Gusti Patih Patasan kondang digdaya kok ming kaya ngoten kok nglebak. Gusti monggo kula aturi anget. Monggo Gusti mumpung anget. Kula aturi anget. Monggo Gusti wae ngaren
kolang kaling monggo eling eling monggo Gusti pecahan kaca apa? Beling eling eling monggo Gusti bantal dawa apa? Guling eling eling monggo Gusti turu mengkurep apa? Jengking eling eling monggo Gusti trompet kayu apa kowe? Empring iya suling eling eling mula nek ndek cangkem kuwi ora kaya undak-undakan alang ya wong ketuntu elung monggo Gusti bantal dawa apa? Guling nyolong jupuk ora omong apa? Maling eling eling monggo Gusti ndodok ro udut apa? Eling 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 purwaduk sina Gusti kuwi iki artine apa? Apa aku dadak jelaske? Wah, kalau wong tua kok wani tolong kowe. Wah, plok-plok-plok rumangsa aku kok. Aku nek ngeplak kowe iki ora apa-apa ning kowe aja ngeplak aku. Engko ndak ra gayeng. Oh iya. Sing jeneng sesuatu di atas pentas kuwi ora apa-apa. Aku nutuk kowe nek nang ngisor pas ora nogok wilung pas ning omah kae, aku ngabekti karo kowe. Oh iya, monggo Gusti. Monggo emut. Monggo monggo emut Gusti, monggo. Ah. Patih pengpengan kok ming sak jegeran terus mutar. Pandang kita risang sang kadalarung. Widian dudu sencaki sing anem sinten tak takoni jarene Patih Ndorowati jenenge Udawa wah tenan ora sampeyan diantem Patih Udawa wis ngelecak apa meneh diantem sencaki mongko tangane sencaki niku bobote ping satuse tangane Patih Udawa ning sajae ling antem aku ora lawaran kok kok ora lawaran tangane kaya landhep. Hah nika niku ngawur kok. Nika wis gegem kreweng nika. Kreweng iki apa? Pecahan gendeng kae lho digegem kamplengke kae iki ngawur ya kae iki wonge. Ngawur ora tau nyaur Udawa kuwi. Apa? Mangka nek nembang kendel. Pinjemi dulu ngono. Sapa? Udawa. Oh iya apa? Engko bengi le pentas. Awan ki wis bos ambil sekarang dulu. Udawa kuwi. Kok kowe ngerti? Aku tau rombong Dwarawati kok aku. Oh, ya memper. Ngawur kae pokoke ngawur aku wis kena sepene ya ora bali-bali kok. Ya wis ora apa-apa. Diterima-terimake. Minggir lo tak jajali. Aku lagi diantem Udawa, aku pengin jajal Setyaki. Oh, lah pengin jajal kok sing atos. Jajal niku mbok sing penak-penak mawon. Ora usah kene omong, minggir lho. Anggo liwat riki rak ya iso kok dadak minggir. Apa yang arep rikane dadak kula ngeten ngono. Wah, omongan roko iki rene ngenteke. Ha nggih. Pamujimu, Gong. Nggih, sing atos-atos. Thank you.
Amer, ayo, Matno Sastro Jenderal Buah Arab, bilai, bo, hei, hei, bo, aduh mati aku. Mati aku sama Rara. Jagat Dewa Batara, wajah buang bayi. Kowe iki jane tak rasa-rasake. Ketoke batur ning mungsuh. Kowe mungsuh. Ngerti nggon jembar, nibani kok nibani bendoro. Aku iki patih, kowe nibani batur ke dapurmu. Kowe arep dedeman karo aku. Kowe arep dedeman karo aku. Kowe sengit karo aku. Lahir seneng batinmu sengit, kowe arep wani karo patihmu. Wani karo bendaramu. Boten jarak sumpah ora sengaja. Sampeyan liwat dhuwur kula. Waduh. Kula sek ngeti ngoten, buatut kaca sing dhuwur ndak tek diangkat munggah niku cangkem kula kena angin nganti mak. Duncalke tiba sampeyan ana wong tiba kok golek papan niku boten noten. Boten tadi ora jarak kok bener. Ora jarak. Wani aku. Waduh. Bangsat malah beker barang gila nih. Wong dumunguran juara kok ngoyel. Ana wong tiba kok kepaske niku ora ana. Wah, wes. Wes. Aku gila nek krungu suara munyuk. Mah. Ngayal senengane. Ngayal kowe. Agone wedi. Dene jirih. Ndakno kaya ngono kok gleleng ping krungu swara munyuke kok. Ora aku nggumun lambemu jembare ra jamak kok iso mereh iki lho. Oh, ilate ditekuk.
Bima. Akhirnya wong loro wis gayeng. Nek pancen aku wis ra kanggo tak muleh. Aja-aja. Pasang aku kok ora. Kok njur pasar aku barang dipek. Aming perkara ngono iku gayenge ra jamak. Ayo mbok ya ora ngerti kok. Sinten sing gawa sampean mabur? Wong iso mabur, sampean pirsa? Ora. Gatotkaca. Gatotkaca. Asline Gatotkaca ning saking mantepe Gatotkaca. Nika lho nek kaya ngedongke wong teng pasar utawa obat nika lho. Anggre tok unekke tak keplak sirahmu kowe. Wegah aku. Batu let, batu mau batu roek. Nek mantep ra jenenge Gatotkaca. Kuwi ra mantepke omongan ben kaya bakul-bakul ning pasar kae lho. Batu let, batu mau batu roek. Heeh, Gatotkaca. Gatotkaca nggih, kula kok gumun teng mriki. Ayo neng ngene makne gedhe kok ya. Kresna iki rak kakane Werkudara, Werkudara iki bapakne Gatotkaca. Nek dolan ning Darawati kuwi wis lumrah nane makne gedhe ora apa-apa kok. Mengunjungi. Lah iya. Njur duwe gawe apa? Ya dolan. Dharma wisata. Ana. Ngabekti karo Siwa Kresna. Nek kowe tak ngabekti karo Siwareja. Siwareja iki pakdene sindene aja domongke. Wong e sikile kudune ora jamak. Sandal kok ukurane swidak loro iki sandal apa? Turunan gendruwo. Ha iya. Siwareja iki wong endi? Eh anu. Gatotkaca iki wong endi? Wong Pringgondani. Niku anak Werkudara. Niku nyemelangi tenan. Saya nyemelangi tinimbangane Sencaki. Mila nek darat tur kula monggo kundur mawon niki kahanan saya ndrawasi. Ngoten. Gatotkaca niku nek pun gelem nesu, wo awake dadi wesi kabeh. Niku tenan. Driji gunting. Delamaan pacul. Bokonge ceret. Wetenge drem. Ngoten. Mripate Surya Kanta. Untune Gotri. Ilate Banjero. Ilat kan lemas. Nah ta? Nek ana iso digawe tiki-tiki ngono kuwi wah ra main ilate. Ha iya. Kudune iso digawe ngono. Heeh. Dadi ilat awis kok banjero. Niku nyemlangi keringete banyu aki. Oh. Lambene jepitan tikus. Ngoten. Drijine gunting kowe lah. Wis pertama mau kok togo. Ketok nek golek-golek kowe iki njuk. Niku Gatotkaca, Gatotkaca. Niku tenan, mboten ngapusi niku. Niku nek pun malik nesu awake malik wesi kabeh. Ditumbak suarane cleng metu genine. Ditumbak suarane muni wah ngonan. Mbok rasah gagas wong jaba. Niku tenan. Kae suwe ra melu aku kok. Ha iya. Niku tenan. Oyo we, oyo we. Oyo ending. Wanti lali aku. Kacoy. Kuwi jane stop banget e kuwi. Iso membuat dier ngono. Wah. Oyo we. Uyu we
wis rapati ya. Telat kowe iki. Ah, wis sesuk ganti. Ganti pasangan. Niku sing diincer. Ndas. Ndas, ndasmu. Ndase. Ndas kula, ndase toko. Ndase mungsuh pokoke. Giatuk kaca, giatuk kaca. Giatuk kaca. Ya gatuk kaca, ya. Arimbyat maja. Ya Raden. Kerincing wesi. Ya Raden. Purbaya. Ya Raden. Permonyet. Aku wis rapal, Ga. Nek dosa nama sithik wae. Nika Gatotkaca ku nesu nika. Gatotkaca niku kancane bledek bluduk guntur. Nika sek putune bledek nika, Pak. Ngenai tanda nek do ngrasani aku dong wonten niku. Gatotkaca, Gatotkaca niku, Gatotkaca niku. Kula nek dalatur kula mundur mawon. Mboten sah buku, mboten sah boyong Prabu Kresna mundur mawon. Pun sampean mboten mundur niku nyemelangi kula mengandani kula batur pangambaten catur. Dur. Goblok. Kula tak matur ya. Sing jeneng Gatotkaca niku ampe kegila-gila nek sampean maju musuh cencake wae kalah kok ajeng musuh Gatotkaca niku jane sing ajeng dikadek daya napa kula menge asem kula mengandani kowe iki mundur ngkeriyen mundur tok tok mlaku mundur barang tak cobane kabeh. Ayo sambat kok eh. Saiki deloken kowe ngandake Gatotkaca otot kawat balung mesti nek nesu awake malih mesti kabeh saiki deloken tontonen kowe areng alam nggon apa kowe areng alam nggon apa kowe areng junjung nggon apa kowe ora percaya karo patih batasan tak anggap aku wong loro saudon telu saurupan saiki sawangen saiki sawangen ya ya ora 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 ora. Aku wis sengit karo kowe iki mesti mbombong mungsuh ngendhak ruwang. Ketutke sapa-sapa tok anggap bendaramu iki wong loro saudara terus saurupan, wong elek, wong ora tikdaya. Ora ora ora. Ora ora ora. Wah, jan koyo niki mangkapake. Tak dilat pewayangane. Tak dilat pewayangane. Didilat bayangane. Yo. Wong uripku wis duwe ayang-ayang, tak diat ayang-ayangane mati kabeh. Mula kene duwe ilat ampuh. Elok. Long. He? Gatotkaca mati. Lakone iki apa? Lakone apa piye to? Gatotkaca mati. Lah iya. Brontayuda apa iki? Gatotkaca kok mati? Wong lakone wae
ponakane Mbah Misan. Apa? Cik Sumeng. Nyatane mati. Kuwi iki ora mati, ning do ngaso. Do nata pikir, do metung-metung, patih iki apike tak kapake. Terus bature sing cangkeme kaya gua iki apike tak kapake. Ora. Kuwi tenan aku kulino kok. Nek ngene iki ora mati, pancen satriya Tanah Jawa iki iso ngampet ambegan suwene 15 menit. Oh. Heeh. Dadi ora mati. Mati. Ora. Mati. Mboten. Mati lak dilat. Aming dilate kok mati. Ambok borok kula niku ditambani didilati. Kok anggap kirek nopo piye aku? Yo. Dilatih gubek nopo piye? Gatot kok sama mati. Urip. Mati. Urip. Mati. Urip. Mati. Urip. Totoan. Lho. Totoan piye? Manut. Nek Gatot kok sama mati? Manut. Nek Gatot kok sama urip? Manut. Dados apa? Tak pecah silamu. Oke. Nek Gatot kok sama urip? Manut. Gajul. Iya. Dadi ya, pian apa sisan lemot diar pokoke. Nek ra ngene iki ya ora ketok lek ketrima sik mbilung. Medhendeng barang. Medhendeng ya men arep ngopo arep melu apa kowe? Arti tep apa piye? Wong mati kok urip, kok urip. Mati. Urip. Totoan sisan? Manut. Nek mati? Manut. Tak pecah siramu. Oke. Ning nek urip? Manut. Tak pecot? Iya. Selamat dadi adimu iki durung tau mbethot nggo namo aku. Deloken kok nek ora tak urut sak kayange. Yen Mbak Yu saya linesu. Mbak Yumu kae iki, bojomu kae iki angel kok seraten-seratenane. Di suarani atos nesu, suaran urat dileni woro ora atos ya nesu, kurang atos ya nesu. Ya mengkari tumbuk bejane bilung, nek pancen bilung ketrima, Gatot kanca urip sencaki urip gajul karo betot. Ning nek bilung kuwi pas hari naas, Gatot kanca sencaki mati kabeh, bilung pecah sirahe, plotot petenge pokoke modar tidak berwujud. Bismillah. Wong ki ndonga. Arang wong. Leleng. Capeng. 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 Tang deng tang deng tang tang. Ciar. Apeng barang lo menang ya bos? Menang piye? Menang piye karo bentarane kok capeng barang. Noleh agok noleh. Wo. Ana apa, Bob? Mang noleh, mang noleh. Wah, parak. Iso urip ana diwelas. Ora minggat tinjung agak nyamu. Mas, mas. Ngopo? Melunasi. Gajul tenan to. Kowe la utang e. Kene kok. Jo tolong wa. Alah mung sak betotane kok. Kene to kok? Momo ora momo. Iki tanganku wis tak kei wedi ndak lunyu. Ngoduan aku. Kuwi nyulayani to. Aku wis kemrungsung lho iki kok. Kene to kok? Moh. Ayo, sitik wae. Pucukan wae. Wong edan wae. Pogoh kula. Aku langsung nek dijak pentas aku moh aku ra menyang. Tenan kowe nek aku ra mangkat ra ndek pasangan kowe. Sing arep teruske omonganmu negara ngamarta ngono sapa ya? Ora, ora pentas. Poso-poso kok pentas. Den niku den, den tulung den. Nah, nah, nah. Matur nuwun.
Dara Gatotkaca iki kanca sekak kok nggih. Lelenggah ra di mundur. Sencakine rada rono. Pokok le manut-manut kabeh karo biyen. Tulung niki menungso niki kan mlumah. Mlumah. Tak pecah sirammu. Nyong. Wis kewes. Wis kewes aku tak delok kaya ngopo. Togok nek mlaku kok suarane kakok-kakok iki. Bentuke kaya ngopo? Ampun ah. Wis. Aku wong ora tahu saru kok betot ya ilang wae. Oh. Wah kale yo. Apa kae kapel kegeran kakake. Apa? Apa piye? Apa iki profile to ho. Ho hune sapa? Wah wah wah. Aku. Ah pecah sama maju. Sencaki gowo goto gadane ampuh banget. Goto ora temomo karo mungsu wis diumpul-umpulke tabrak-tabrake. Aku kaya ana daya kemanden. Awakku ya ambruk dhewe. Padha mawon, padha mawon. Oh, wis, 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 wis. Lho, goto, lho, lho. Lho, niku, niku. Mikir, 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 mikir. Wah, jan nyemelangi. Wah, ampe ra gila. Wah, edan. Ampe kok kaya ngono. Wet. Wah. Waduh. Monggo jarene wong tuwa kok. Heeh.
kaya ngene iki nek dayane Gatasikune iki 40 dina 40 bengi. Wah, jan wis diloko iki. Wah, mongko sesuk nek resepsi piye iki? Kok aku arep njukuk sego terus dadak ngono kuwi. Wah, werna-werna macem-macem. Niki dereng cocok kalih mburi, nek pun cocok buayang meleh. Jeng, kalau tak sepel riyin. Iya, gue mundur mawon, mundur mawon. Kepanggih kali pegawan Cik Sumong pripun niku pertikele. Yo, mundur sik kok, monggo. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumpang ngajabeng tawang oh susu angin ngendikane oh bapa penemban Cik Sumong Pante pantasan piye? Kabar engkonmu tak enteni supaya mboyong marang Prabu Kresna entuk gawe apa ora? Ih, pangestripun kula mboten angsal damel. Awit dipun trenggalangi dening prajurit saking negari Ndorowati. Sampun mboten kirang-kirang anggen kula ngumbar kemayan parandene cabaring damel perban kula nyadong dawuh. Rebut balung tanpa isi rebutan kemiri kopong mundur. Nyadong dawing sang Prabu Sri Kencana Wulan piye iku pertikele suwi kula dherekaken penemban